Dumateng undangan ingkang mulya antadosna kauningan boten sanes ing wekdal menika kanthi hajat Bapak Suwoto nggih sekeluarga. Kanthi hajat kesebab ing wekdal menika nyelamaken Kang putra ibu tucunipun ingkang dipun paring asma Ramadana Lando sakit Al-Haisan, ya Allah jenenge Londo. Mugi angsal barokah lan doa restunipun dening Gusti ingkang marbeng dumateng Gusti Allah. Kanthi salebun Kang putra nggih Kang cucu tansah pinaringna rahayu widodo nggih kalih ing sambi kala. Dumateng undangan kakung saha mewah putri. Kanthi hajat Mas Woto ing wedal menika nawi hiburan tandaan karanten salebetipun tandaan kula dalah cak kula sukar kula minangka mbantu. Mbamane wonten keklintuhan lan kesalahan kula sakanca dalah manusa limrah. Nyuwun agung samudra pangapunten dumateng Bapak undangan sedaya. Dumateng undangan kamulya karanten watunipun sampun dalu dos tayupan utawi tandaan badhe kula mulai mangken nangka setunggal pembukaan eling-eling bibar eling-eling besanipun Bapak tuan rumah Mbah Woto bibar Mas Woto mangken mancik sampur mancik meja setunggal kalih 3 lan sak candhake meja nomor. Dumateng undangan kakung saha putri kang tansah kula hormati. Monggo Pak kita sami santi Jaya Wijayanti rahayu ingkang tansah pinanggih kang pitebesanti bab lampahipun sampur gendeng eling-eling cekap semanten matur nuwun eling-eling Mbak. Marati bangsa ya ramane marati bangsa wangku salut bisa kudu eling marang Kang Maha Kuwasa eling kita tansah kudu eling Bapak Ibu lan keluarga kudu eling kabudayane luhuran kabudayane junjung derajat lan bangsane eling kudu eling bebasan kowe ngaret mesti kudu